iki kok mlebu. Reyoke halo ya we teko kepandene dak to pakno iki halo, vokalnya kurang tambah no. Patani yo ayo para kanca rame-rame nonton reo kuwi mama nunggal iki reo kuwi mama nunggal reo wis mama nunggal popo ali iku pimpin aku kali wongo iku panggonane ayo sumangga kemantene ya ditumpan oreok Bapak Ali
sosial iki reok wis mama nugal iki reok wis mama nugal popo ali iko pepe pun ayo reke ditono maneh engko kurang tuwuk numpak maneh.